Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat jamaah salat maghrib Masjid Miftahul Jannah Dukuh Singirjo Desa Bendan ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah ingkang sampun paring nikmat utaminipun nikmat iman Islam, nikmat kesehatan, kesempatan umur panjang katitik wonten ing dalu menika kula panjenengan sami saged sareng-sareng nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken kultum rutin saben-saben malam Jumat. Bapak Ibu hadirin jamaah salat maghrib rahimakumullah, Kanjeng Nabi paring dawuh ada dua nikmat yang sering dilupakan, diabaikan oleh manusia. Nggih menika as-sihhatu wal faraghu. Nikmat sehat dan nikmat sempat. Awit saking menika kula panjenengan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala menawi dumugi saat menika Allah tasih paring nikmat badan sehat, akal pikiran sehat menika. Nomor kalih kula panjenengan ugi tansah syukur dhateng Gusti Allah geneo sampai detik ini Allah masih memberikan waktu luang, kesempatan untuk beribadah ngumawula ngadhedhipe dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikala manusia sibuk masih dalam urusan mencari keduniaan, dikala manusia masih sibuk di dalam pekerjaan perjalanan, dikala manusia masih bersantai-santai di rumahnya masing-masing, kula panjenengan sami dipun pilih dening Allah Subhanahu wa ta'ala tasih saged lumampah tindak dhateng masjid melaksanakan sholat maghrib kanthi berjamaah. Awit saking menika hadirin jamaah rahimakumullah, pramila para winasis menika ngendikaaken mari kita menjaga kesehatan. Pripun caranipun menjaga kesehatan? Nggih menika wonten pinten-pinten cara. Di antara caranipun para pinter nomor setunggal, lamun kula panjenengan kersa berolahraga, asring berolahraga. Olahraga ingkang ringan nggih menika jalan sehat setiap pagi menapa dene setiap sore. Kantun panjenengan pilih waktu-waktu ingkang sak longgar panjenengan. Usahakan jalan sehat. Nomor kalih, lamun badan menika asring terkena sinar matahari setiap pagi utawa siang utawa di bawah jam 10 pagi, kula panjenengan menika asring kena sinaripun srengenge. Pramila mboten aneh para petani-petani menika badanipun wantek awet sehat, awit piyambakipun menika setiap pagi dari pagi sampai siang menika kenging sinar matahari. Kula anggere enjing enten soritan niku jalan sehat Bapak Ibu. Angger raketang setengah jam niku kula luangke kangge jalan sehat. Ya piye ya guru urip dhewean nggo menglipur ya jalan sehat. Ngantos gembrobyos ngubengi jipangan, curaken ngaler gedhong wangsul malih teng dalem nembe aktivitas.
Ibu-ibu ingkang do sami tandur angger bar subuh niku panggih ibu-ibu do nggawa genter, do tandur. Wah, jalan-jalan Mas. Nggih Bu. Lah, piyambakipun ugi jalan-jalan dari rumah sampai ke sawah tandur ngantos siang keneng sinar matahari. Pramila awakipun do langsing-langsing. Lah amargi setiap hari kenging sinar srengenge kala. Nomor 3, Bapak Ibu lamun kula panjenengan saged tidur kanthi nyenyak. Lah niku pertanda bilih badan kula panjenengan menika awet sehat. Sebab ketoke ngono gur turu, ora sak dengah wong saged tidur nyenyak. Kathah rencang-rencang kula panjenengan arep turu wae angel, merga mikirke butuhan sing akeh. Rencang kula niku sampai sekarang niku arep sare niku dadak ngombe obat tidur. Dadi nek ora ngombe obat tidur piyambake ketal-ketil mboten saged sare istirahat. Pramila kula panjenengan jikalau sampai saat ini Allah bisa memberikan nikmat tidur dengan nyenyak, bengi ora klingsetan, saged ngorok senggar-senggor, digugah pakne utawa ibune. Pakmu tangise tahajud ngono grok nikmat sekali. Pramila panjenengan kedah syukur dhateng Allah. Jikalau saged tidur kanthi nyenyak, menika metabolisme tubuh saged berjalan kanthi normal. Nomor sekawan, lamun kula panjenengan saged merelaksasikan pemikiran, pikiran penggalih kula panjenengan sami. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, semakin majuning zaman, semakin majuning perkembangan teknologi, kathah tiyang menika mengalami stres. Stresipun maneka warna. Nak zaman biyen ora duwe gawean niku stres, bingung lek golek gawean. Ndang saiki cekel gaweane stres bingung, gaweane ora rampung-rampung, dituntut oleh pekerjaannya masing-masing. Lah pramila kula panjenengan pripun supados pikiran menika senantiasa relaksasi. Di antara relaksasi nggih salah satunya panjenengan menawi enjing menika saged berjalan-jalan, menikmati panorama pemandangan alam. Nek enten griya enten dalem hawane sempelah karo tangga, sempelah karo anak, karo putu, anak mantu. Hawane pun mboten rena. Lah panjenengan saged menghibur diri dengan salah satunya saged jalan-jalan kala wau. Ingkang nomor salajengipun nggih menika lamun panjenengan kersa saged menikmati dedaharan ingkang panjenengan dahar setiap hari. Panjenengan syukur dhateng ngarsa dalem Allah. Jikalau Allah nika tasih memberikan nikmat dahar, alhamdulillah aku bendina iso mangan wareg, turu angler, amor anak bojo, iso geguyonan. Lah niku nikmatipun Allah ingkang kedah panjenengan syukuri Bapak Ibu. Sebab seperangan kita mereka sudah terdiagnosis berbagai macam penyakit, akhiripun mangan wae dadak nganggo diatur. Benten kula panjenengan dahar napa mawon blang-bleng, salsel, amargi pun dokter dereng melarang. Awit saking menika ketika panjenengan saged dahar berbagai jenis makanan, monggo ugi dipun jagi dahar-dahar dedaharan ingkang sehat-sehat. Nomor 6, lamun kula panjenengan menika saged bisa berbahagia, membahagiakan hati, gawe senenge dhewe. Niku ingkang saged nggih diri pribadi kula panjenengan. Ora kudu ngenteni senenge wong liya. Awake dhewe kudu digawe seneng apapun kondisinya. Sebab nak nyawang kahanane wong liya panggah seneng wae. Panggah sukses wae. Lah ngoten niku nak awake dhewe ora digawe seneng, mengke samsaya susah, samsaya ngenes, malah menjadikan metabolisme imunitas tubuh kula panjenengan menika berkurang dan akhirnya malah saged dawah sakit. Ingkang nomor 7, Bapak Ibu jamaah, lamun kula panjenengan membiasakan minum
air hangat. Membiasakan minum air hangat. Kapan niku Mas Wahid? Setiap bangun tidur. Panjenengan bangun tidur diusahakan minum air hangat 1 gelas atau 2 gelas. Lho Mas, apa ora kembung? Nak pisan pindho biasanipun ora enak. Tangi turu kok ujuk-ujuk ngombe lah. Tapi nanti ketika sampun terbiasa, menika akan merasa badan sehat. Bahkan menurut penelitian para dokter, minum air hangat, air putih menika saged menghilangkan berbagai macam jenis penyakit. Maka Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken pun 10 menit niki, monggo kita sareng-sareng kita jagi kesehatan badan kita piyambak-piyambak. Estu kita jagi sebab sehat niku penting, sehat niku urgen kangge menikmati kehidupan wonten ing alam dunya menika. Modal awalipun nggih menika iman dan badan sehat. Mugi-mugi Allah menetapkan kula panjenengan sami menjadi kaulanipun hambanipun ingkang istiqomah anggenipun ngibadah lan tetap dalam kondisi sehat wal afiat. Maka tenan cekap semanten mugi wonten manfaatipun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi fathun qarib fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.